tak jahiti kabeh mbur. Dondomi men ra iso metu. Apa anggemune tok dondomi aku ra iso metu kok. Metu karo-karo karepku dhewe. Padha, kula ya ngono. Kula ya ora iso dipaksa kok. Ya metu ya emah aku ya ngono. Metu karepe dhewe kok ya terus. Ha iya, kabeh ya dhewe-dhewe kok ya. Panuswaning jajalanat iblis lanat. Bagong, ponokan Petro ora minggat sing arep aku glandang nego jebol wae. Ayo, Tru. Ayo, iki foto mandu aku polo dulu karepe. Nesu tenan nek kae. Wah, wis anggere ngono kae ora ana wong wani nyedak. Manus-maning jajalan suwane Bagong, Petro ora minggat glandang negara jeblok wetengmu. Sir atiku langsungan. Maune kendel terus langsung jirih sakal. Ayo aku ya mlayu mak tratape. Heeh. Ning ngene kok. Kowe ra ya iso ambles bumi to, Le? Ambles bumi ya. Men aja kecekel Ndara Baladewa. Wah iya, aku isih duwe Ndara Antasena ya, Tru. Ha iso. Dadak mlayu ki ngopo ambles bumi ndelik ning bumi beres. Oke. Melek. Sing melek sapa? Ndara Antasena turu mesti ki, Tru. Ora turu. Ha terus? Ha iki apa? Wah, iki ya tunggal dene iki. Tunggal dene ngopo? Metu ra omong-omong. Sone ki omong. Ora mung terus glenes lunga. Ha piye kaya mung ditinggal tok kae? Ha iya ya. Heeh. Ya wis ngono apa piye ora mung tanpa omongan terus sarungan. Lho. Kok tekan sarungan barang. Omong apa ta ki mau? Omong apa ora? Ngopo kok do mlayu? Ndara Baladewa duka. Siwa Mandura. Nggih. Lah piye arep dijoni kowe piye? Arep piye-piye kowe kenggonan aku ora apa-apa. Ning ya modar tenan. Ha sampean sok turu barang nek pas kono nibake nenggala nyotamparana bles sampean pas sare teng awak kula. Modar tenan ya, Tru. Heeh. Pun wah, ajeng wangsul kula. Lho. Bali piye? Bapakmu ora iso ketekan Pandhawa, ora iso nggo pustaka Jamu Lima Sada. Bapakmu mati lho, Gong. Ora apa-apa lah, sertifikate wis tak gawa kok. Wis ngene kok kuwi bapakne kok diame-ame warisane ora. Ha piye nek kaya ngene iki terus aku kon piye? Ngene wae. Aja tok lawan ning tok wirang-wirangke. Carane nek kowe wani karo Siwa Mandura, kowe wani karo Siwa Baladewa, kowe wani njotos, kowe wani nendang, kowe wani miloro dosa mergo kae pepundhenmu. Nggih, mulane kula niku isih mikir perkara niku. Kowe batur ana ratu kuwi beda derajate. Heeh. Tur dasare kowe tau tate momong karo Siwa Mandura. Bener. Ngene wae, Gong. Pripun? Digawe wirang. Digawe wirang pripun? Kowe tak dadekke Baladewa gelem ra? Serius? Lho tenan. Wah, iki kok aku kaya dadi ngerol terus ta iki, Tru. Apa Petro wae? Pun mboten. Bagong mawon, Bagong. Dadi ketujah nenggala iki modar tenan. Nek niki kula dadi Baladewa ampuh mboten. Mbuh perkara ampuh aku ora ngerti. Ampuh karo ora kuwi kowe nyuwuna marang pengayomane karo sing gawe urip. Ning aku sing bantu karo kowe. Oke. Carane merem. Meremo. Wis ya. Karang telapukane iki ciyute. Nek merem ki mung separo e. Oh, ngamet ambegan. Tak suwun karo sing gawe urip, tak dandani cara Siwa Mandura ya, Gong. Nggih, siap pun wis beres. Manut wae lah. Manut karo Ndara Antasena malah slamet. Yo, tak jalukke marang panguwasaning Dat Kamurwing Dat. Muga-muga iso kelakon penjangkane Antasena. Blogok sadulita. Lit. Mal. Koko Prabu, atur Kyai.
menika mboten pangling kedadak suwanipun Petruk kaliyan Bagong wonten ing abyantaranipun ing Rayi Ngamarta. Ila jagat Dewa Bathara. Wah. Nadanipun menapakno Petruk menika panakawanipun watang-watang kula para Pandhawa. Bagong menika ugi baturipun para Pandhawa. Mbok menawi Petruk sowan menika gadhah wigatos Yayi tumunten katimbalana menawa wigatosipun Petruk sowan. Koko Prabu lenggah ingkang langkung prayogi nuwun ngestakaken dawuh. Panakawan Petruk padha kanthi harja sak praptanira panakawan ana ngarsaning ingsun. Nunamit pasang Kalimantabe tinebene wiladene Demawaing Nawang Tuwang sinuwun. Linepatno ing tulak manu. Mlawon lepat atur kula diagung pangaksami jar kula menika namung batur, kula menika namung panakawan. Kiranging unggah-ungguh kiranging tata susila. Kula nyuwun gunging samudra pangaksami. Iya panakawan. Ora dadi ngopo nggih padha rarja sak praptanira. Tansah pirangan ing kawidadan ing sambika sawanipun ingkang abdipun Petruk. Kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeping pangabekti kula kunjuk sandhapa wada paduka Gusti kula Sanata Prabu Puntadewa ing negari Ngamarta. Panakawan Petruk ndak tampa pangestuku tampanana kapundhingga jimat paripin dayana ing kasantosan. Paring pangestunipun Sinuwun Prabu Darmakusuma amawahana kabagyaning gesang kula. Iya Petruk prayoga nunggonmu sowan nggih. Sampun boten kirang prayogi sinuwun. Panakawan Bagong padha kanthi harja sak praptanira. Nunamit pasang Kalimantabe tinebena ing iladune Demawaing Tawang Tuwang sinuwun. Ngemuti bilih kula menika namung batur, kula menika namung panakawan mila kiranging tata krami, kiranging unggah-ungguh diagung pangaksami. Iya, kok padha karo Petruk. Niki latihan sareng-sareng sinuwun. Iya. Kemareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kunjuk sandhapa pada paduka Gusti kula Sanata Prabu Puntadewa. Duh, sekerupku tiba to. Nggawa apa mak kelunting ki mau. Sak-sakane werna-werna. Iya Bagong pangestuku tampanana. Kapundhingga jimat paripeh ndayanana ing kasantosan. Iya Bagong prayoga nunggonmu lungguh. Sampun boten kirang sekeca anggen kula ngabyantara ngersanipun Sinuwun Prabu Darmakusuma. Iya Bagong sing tak karepke kaya ngono kuwi. Yen to sowan Nalendra ya kudu nganggo tata krama, ora sak kepenakmu dhewe. Nun nggih, samenika sampun radi insap sinuwun. Iya Bagong, nun nggih mugi-mugi mboten kumat. Iya Bagong ora dadi ngopo. Petruk kandung kula padha raja sapratamu. Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, pangestuku tampanana Petruk. Nun nggih, sanget anggen kawula dadosaken jimat. Ponokan Bagong padha raja sapratamu. Pangestunipun Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, pangestuku tampanana. Nyanyi. Oh, Gong, cepet ya diwangsuli cepet men ketok kaya ngajeni ngono lho. Ngajeni nek ora cecaya malah ora ngajeni. Pengen ngendika napa? Pangestuku tampanana, kapundi jimat paripen daerah kasantosan. Lho, ngono kuwi ceket-ceket. Petruk dalem padha raja sapratamu. Wilujeng den bekti kula kunjuk. Yo, Bagong padha raja sapratamu. Mengantunipun daerah kudara. Tansah pinangan ing kawidadan bekti kula kunjuk. Balenono idak ndasmu. Mengantunipun daerah kudara wilujeng bekti kula kunjuk. Ora kabeh satri iso dijak gojek, kok ora kabeh dijak gojek. Ndara Werkudara kuwi ora iso dijak guyon. Heeh, sepaneng. Gua malah ora. Aku ora seneng karo bendara-bendara sing sepaneng iki. Aku nek golek bendara iki ya sing ceria. Sing ngremenke, sing mbungahake. Ha iya. Lomo ora pati ya. Petruk padha raja sak praptamu. Pangaturipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula nggih Den. Iya Petruk ndak tampa. Bagong padha raja sak praptamu. Pangaturipun Ndara Janaka bekti kula nggih Den. Iya tak tampa. Petruk kantong bolong padha raja. Ndara kula bekti kula. Iya Petruk tak tampa. Bagong padha raja. Ndara kula bekti kula. Iya tak tampa. Lho. Kok gutang ya, Gong? Hah? Kok kurang siji?
Goleke wong wae. Goleke wong piye maksude Pandhawa kok kurang siji. Mbok menawa ora masuk. Ora masuk. Tegese ora melu pasewakan, kadang-kadang iso jangkep, kadang-kadang iso ora. Lah iya. Ning kok kaya ora kepenak rasaku. Rasa tok gagas sing baku wae dikongkon bapak, apa perlune matur Sunan Prabu Darmakusuma? Ya, tak matur. Petruk dalem. Ana apa Petruk? Apa saka karepmu dhewe? Apa dikongkon bapakmu Semar? Marmatur Sang Prabu Puntadewa. Nuwun lepat atur kula diagung mangaksami nggih Den. Iya Petruk ora dadi ngopo. Penging sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sanipun Ndara-ndara kula Pandhawa ingkang kanggo kalih. Sowan kula menika estunipun boten saking pikajengan kula piyambak. Ing kula niki dapur dipun utus Bapak Semar. Petruk dalem yogine kowe nangis. Nggih. Sedih nek ngrasake lakon karang kadempel. Petruk eneng apa kok nangis ki apa? Nggih riyen nutoke unek-unek ya karo nangis barang ya ora apa-apa. Yogine Petruk. Sampun wonten setunggal candra niki. Bapak niku sakit. Bapakmu lara. Nggih. Mengglecak mawon teng ngamben. Mengambegan kalih matane mlorok. Nek ditakoni pun boten semaur. Pun pokoke mengkaya nuwun sewu. Wis kaya Kunarpa, wis kaya batang wong. Ning mripate ijik melek, jantunge ijik keketeking jantung isih krasa. Nalika semanten kula wis ora kurang-kurang gone nambake bapak. Nganti entek-entekan. Bapak kula tambake ning ora ana sing iso nambani karo bapak. Kula wis ngrawuhke para brahmana winasih sewa sugata miyang para nimpuna. Pendhita ampuh pun kula gawa kabeh teng Karang Kadempel. Ning siji mawon boten wonten sing iso. Napa nambani larane bapak? Kowe nek omong ngono kuwi ra cetha e. Atiku keloro-loro e, Gong. Aku wae nek mikir, kowe iki wong ora tatak kok. Wong ora mentalmu ora gedhe. Ameng bapakne lara kok nangis. Bapak kuwi lara wis tak ajab ndang mati ya. Lambemu elek to Gong ora. Kowe iki anak model piye to? Model saiki. Lho. Anak kok model saiki ora. Anak saiki iki endi sing do ngabekti karo wong tuwa? Hah? Tak takon. Anak saiki iki endi sing do ngabekti karo wong tuwa? Ya isih ana siji loro. Ning akeh-akeh racak-racake wis do ninggal tata krama, do ora ngarep bekti karo wong tuwa. Mongko sing jeneng wong tuwa ki ora butuh dipunjung ingkung gajah saben dina. Ning butuh di ngabekteni karo anak, butuh dihormati karo anak, nonton anak kuwi tata krama unggah-ungguh. Tur ngerti marang Subasita kuwi wong tuwa wis seneng. Ha ta? Ha iya. Saiki endi ana bocah sing ngabekti wong tuwa? Kongkon kuwi alasan. Lah iya ya, Gong. Ha iya. Kaya anakku kae wis mbok men. Tak nengke wae kok. Ya wis ben terus kowe matura. Bagong, bapakmu ya gene. Ngaten. Pun wonten sesasi niku bapakne iku sekarat. Cangkeme Bagong ki elek. Menengo to, ora ngomong aku tak matur sik. Mripate kecap-kecip kula takoni, butuh apa, Pak? Nek bapak butuh apa-apa, ngendika karo anak-anak. Nek bapak arep eling apa-apa, ngendika karo anak-anak. Anak-anak mesti bakal ngesto padha dawuhe bapak. Ora meneng wae ngono kuwi. Sing upakara nggih mung kula. Bapak saniki kula sing upakara, merga ora ana sing upakara. Petruk ya jarene nek dikon dinunuti bapakne lara, sibuk. Ora ndek kesempatan gula mentah wong tuwa, gareng nek dikon ngomong karo wong tuwa, didokoki wong tuwa, alasane sawahe akeh, pendhae ning sawah, ora sempat gula mentah karo wong tuwa. Kaya ngeten niku anak-anak saniki niku. Nek bapakne wis arep mecicil, do dititipi wis ora gelem dokon gula mentah ora gelem, ora do ngelingi jaman cilik. Untung iki enten kula. Iya Bagong. Lah bapakmu apa ora mbok goleke jamu
Mboten. Ora mbok goleki tombo. Angel banget wong sing jeneng kon maem lambene mingkem terus nganti bingung kula niki. Saniki kuru niki aku lho. Sesasi mboten tangi saking ngamben niku awake entek-tek. Wetenge sing maune mblegentonge dadi entek. Iga-igane ketok, sing lemu mengkari ndase. Jan wis ora ditata krama tenan. Menengo mbangane kowe iki matur kok nangis iki cara ngendi? Ngoten niku. Lah terus pada suatu ketika apa kuwi Bagong? Oh iya lali aku. Lali nek matur ning ngarepe ratu e. Sawijining dina kula Gareng karo Petro niku tetengok nunggu bapak bengi-bengi nika do melek. Iya. Ah terus bapak niku dilalah kok watuk guk ngono. Tak kira nek kirek bul watuk bapak. Arep tak busah kok suarane nang ngamben. Wah ya wis genane bapak watuk. Ngopo Pak Mimi apa piye? Terus kula jukuke wedang putih kangge sedotan nika kula jejelke teng mulute bapak terus disedot. Bareng niku kok njaluk udut. Niku jam 2. Jam 2 bengi nggih. Terus watuk terus dawuh kalih kula kalih Petro kalih Gareng. Kira-kira anakku sing gelem tak kongkon sapa ya? Ngono ngoten niku. Terus kula maju aku, Pak. Aku anakmu sing ragil. Konen ngopo, Pak? Men bapak mari aku manut. Aku tak kon nyemplung segara wae aku sago, Pak. Demi bapak. Wonten niku mboten wonten anake loro sik jenenge Gareng karo Petro niku masrahke tenaga nggo mbantu bapakne ra gelem ming doting cermimi nika. Terus bapak ngenten iki ya wis sing tak tuding Petro karo Bagong mangkato ning negara Ngamarta. Iya. Terus lah ngopo Pak ning negara Ngamarta? Kowe nek kepengin bapakmu isih urip, pengen bapakmu ki lestari, le ngomong karo kowe, pengen bapakmu ki lono urip ana ing jagat, kowe swana Sinten Prabu Puntadewa, Pandhawa 5 aturana rawuh mrene ning gawa pusaka. Ya kuwi pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Ngoten niku. Nah, sowan kula mriki sampun Sinten Prabu Darma Kusuma menika wonten suka lilaning penggalih ngemuti bila sampun marambah makaping-kaping bapak mriku bantu dhateng para Pandhawa momong dhateng para Pandhawa wiwit kuncung nganti gelung wiwit jabang nganti claprang Pandhawa mboten pisah kaliyan bapak nek nganti bapak men kepengin butuhke Pandhawa 5 cacahe rawuh teng Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada ora kelakon. Niku ateges Pandhawa niku nuwun sewu satriya sing mboten ngerti males kabecikane wong liya. Mula terus terang nek kula sowan mriki Pandhawa mboten rawuh teng Karang Kadempel, kula wis mengajukan surat pengunduran diri. Pengunduran diri minangka apa, Bagong? Minangka abdi negara Ngamarta. Terus apa gunane kula ket biyen nglesot teng negara Ngamarta mung butuh Pandhawa rawuh teng Karang Kadempel dadi srana tambane bapak kok ora kelakon nggih to percuma hah percuma nggo ngapa kula ngabot karo sampean ning jebul sing kula labuhi jebul sing kula bantu jebul sing sane sing kawit biyen kula ewangi niku ora ngerti males kabecikane kalih Bapak Semar pun cekap semanten atur kula nek enten pangandikan saking Sinten Prabu Darma Kusuma kula ajeng midhangetaken. Nek pancen Sinten Prabu Darma Kusuma paring dawuh, Bagong Pandhawa ora iso teka ning Karang Kadempel. Sampeyan wis rasa nyebut kula abdi, sampeyan rasa nyebut kula Panakawan, sampeyan rasa nyebut kula menika batur sampeyan. Kula ora arep manggon sabet sapon negara Ngamarta. Titik. Stop pikir Bagong. Wis. Nek ora melu ndoro Pandhawa kuwi kowe arep mangan saka sapa? Ngemis. Ngemis kok dipeng-pengke ora. Mbok ya nek omong ki sing nganggo dipikir ora waton omong. Konjur mengundurkan diri. Kowe wonge jiri kok, Tru. Kowe wonge ketergantungan. Heh. Kowe uripmu tergantung karo Pandhawa. Ya nek Pandhawa sing butuhke kowe terus. Nek Pandhawa ora butuhke kowe, arep ngopo kowe?
arep ngemis-ngemis nembung dadi abdining Pandhawa. Heeh. Wong ki ndek jati diri. Mengono kok wedi ora. Ana aku ambek wis paribasane Pandhawa ora iso nglabuhi karo bapak. Nggo ngopo? Nglabuhi Pandhawa. Wis ora ana gunane. Apa sing diparingi Pandhawa balik kabeh? Kowe diparingi apa? Lemari. Utawa balekke. Warkasa terus wis tak dol. Ndak tak nebus aku. Ya pokoke takon ngiklaske. Ya tegese ora kon sekuwen. Ya men. Iya. Tak modasmu lho. Kowe iki senengane ngigol-ngigole aku le omong kok. Bagong, wonten dawuh keloro-loro atiku Bagong. Sami. Kula janjane matur ngenten iki niku. Kula ampet tenan ati kula. Merga kula mriki nyawang bapak niku wis kaya kunarpa. Bapak ndek pengarep-arep Pandhawa rawuh mriki ning kok sampeyan kula matur kaya ngoten kok malah nangis. Sawangen Pandhawa mung kari papat. Lho. Sing siji ilang nanti. Sing siji lunga Bagong. Sebabe ditundung karo bendaramu. Sinten? Bendaramu Jodipati ya kuwi Werkudara. Ndara Werkudara nundung Ndara Sedewa. Iya Bagong. Wis jan ora pisan ora pindho kok kowe ki Wah. Ngapa to nek ngrampungi masalah nganggo ati sing sabare ngapa? Aku tak takon. Lho, aku ngelekke sampean ki ora ana salahe. Mergo aku ki batur. Batur ki pangembating catur. Kula warga padha inggat-inggatan, ora cocok kon minggat, ora cocok kon minggat. Sampeyan krasa mboten? Nek Ndara Sedewa niku putrane Dewi Madrim wis seda karo Prabu Pandu. Sampeyan putrane Ndara Kunti. Sing jeneng adiku Alon niku nek iso dirukti, diopeni, diragati, didadekke wong. Sampeyan entuk pahala. Ora malah kon minggat. Wah, susah aku nak gagas kaya ngene. Aku aja ora manut karo aku, ora manut karo tuture wong tuwa ki piye? Nuwun sewu. Iya. Sampeyan kok ya ora ngelekke. Iya, Bagong. Aku kalah rembug karo Werkudara. Ah, dene dadi pembarep. Kudune sampeyan iku iso mikir. Nek Werkudara arep nundung adine, sampeyan menggak. Werkudara, jangan ngono. Ora kok meneng wae. Ha gunane apa dadi kakang barep? Iki ya ngono sing bagus iki meng wah. Le mempeng nek ana wong wedok ayu. Nek ana masalah meng klecam-klecem, kepiye? Kok dadi Pandhawa kaya ngene iki kepiye kahanane? Nuwun sewu, kula tak nyuwun iso. Masalahe apa? Jan bocah iki malah begejikan dhewe iki ngono. Sapa-sapa diseneni, sapa-sapa di adimu ki piye cok? Sapa-sapa anggepe kaya andane digetak-getak. Pun kajenge nang kemawon, mbangane nguyuh sak nggon-nggon mengki mawon. Mergo Bagong nek nesu niku nguyuh sak nggon-nggon mengki mawon. Pripun sebabe apa? Sebabe Sedewa nggondheli pustaka Jamus Klimasada. Lho, kono hubungane karo pustaka Jamus Klimasada? Iya, Bagong. Terus ngene kowe tak critani. Nggih, ning ampun dawa-dawa. Iya. Bekah kula ning ngrungokke. Iya ora dawa, Bagong. Ora apa-apa. Dawane ngempuk percuma. Oh, mesti nyengenges to. Angger muni omong mesti nyengenges to. Aku mbayangke aku dhewe to. Ha iya. Pun nggih cerita. Ngene ya Bagong. Nggih. Koko Prabu Ndarawati rawuh. Mriki iya. Ngandhakake yen Ndarawati kuwi ketaman pegebluk bisane waluya yen to tinumbalan pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada. Tumuli kabeh sarembug pustaka Jamus Klimasada diboyong dening Koko Prabu Ndarawati ya mung Sedewa sing ora mathuk, Sedewa sing ora cocok. Tumuli Sedewa didukani dening bendaramu Jodipati nganti dedhet nggone ndukani wekasan Sedewa ditundung lunga saka negara Ngamarta. Waduh. Berarti niki pustaka Jamus Klimasada ilang utawa dibeto Sinuwun Ndarawati.
Iya Bagong, mula aku ora bisa mene wangsulan rawan kowe mergo pendhawane ora ganep, pusakane ilang Bagong. Wah, wis Tru. Yo, mulai karo mampir golek bandosa. Ngopo? Bapak jelas mati iki. Tambane ra ana kok arep ndi meneh parane. Ya engko gareng gek kon bedah bumi. Ha ya wis ngono wae ndak. Ambangane iki dadi masalah. Dadi geger malah ora karo-karuan. Ajare kowe arep mbelani bapak nganti tetesing getihmu sing pungkasan. Lho, nek pancen kowe arep mbelani karo bapak, perkara iki diglejah kok, diunceki. Sing bener piye? Sing kudune kepiye kelakone ora manut karo kahanan sing kaya ngene iki. Wah, jan susah aku nek gagas ngene. Ngapunten lho, sampean kok ya nuwun pangapunten. Ikhlas lahir batin maringke pustaka Jamus Myang Jimat Limasa teng Sinundarawati. Mergo Koko Prabu kuwi sesembahanku. Nuwun pangapunten, saniki ampun gagas Sinuwun Ndarawati menika sesembahan sampeyan ning kudu ditonton. Mula ana tetembungan ngendikake ratu kuwi nek siniwaka aja ming netra walaka, tegese netra batin lahir tok, ning netra batin diwengake utawa permana jati. Wonten nika. Merga jaman saiki akeh sing maraja saka sela-selaning garu, ketoke kanca ning dadi mungsuh, ketoke sedulur ning tegel karo kancane. Menika nuwun sapunten, menika kudu dipun penggalih. Kalebet lakon sing dumadi wonten negari Ngamarta mriki, ketoke Sinuwun Ndarawati. Terus diparingi pustaka Jamus Klimasada. Nuwun sewu. Nek nganti niki mengke dudu Sinuwun Ndarawati. Ternyata dudu Sinuwun Ndarawati terus pustaka Jamus Klimasada ical. Pripun ya? Sapa sing arep disalahke? Sapa sing arep goleki pustaka Jamus Klimasada? Ora ngawur dadi ratu ora gampang. Ora mung iya gampang dapusi wong. Wah, sampeyan iku sembrono kok Sinuwun. Ora wis matur bola-bali to. Pustaka Jamus Klimasada menika panggesanganipun para Pandhawa. Nek Pandhawa kelangan pustaka Jamus Klimasada menika ngibarate wong sing ora seneng karo para Pandhawa, ajeng gawe cintrakaning para Pandhawa, angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Tatur Walik. Walik. Hah? Turta. Oh iya, Ndring. Turta. Ming turta kok walik pemikir aja. Pustaka Jamus Klimasada menika dados panggesanganipun para kawula sak negari Ngamarta. Nek nganti pusaka ilang, Ngamarta kawulane pating blengkah ora karo-karuan. Pripun nek kaya ngoten niku? Aja nyawang Ratu Ndarawati. Aja nyawang Ratu Ndarawati kadange tuwa. Para Pandhawa ning kudu diteliti, kudu ditelesih. Ngoten lho. Kena dipasrahke, ning dicek dhisik. Werkudara Ndarawati tilik ana, ketaman pegeblok apa ora? Werkudarane mangkat bubut. Nek wis dibuktekke, iya mbarep pancen bener. Pusaka diparingke, urung ana bukti kok wis diparingke niku. Macem mana? Pripun nek kaya ngene iki? Wah, lah wis geger malah Bapak Semar ditelapke, wis megap-megap arep tekaning pati, malah pusaka mang paringke karo Prabu Kresna. Apa nek ngono? Kresna karo Semar iki bobote abot Kresna apa piye? Manus maning jajalan iblis lanat buku karepe dhewe Bagong. Bagong. Nah. Kowe mau muni piye? Kowe mau muni piye? Wah ya wis lali wis mau. Kowe muni nyetule Prabu Ndarawati ki panjalmane mungsuh. Malah kowe ndak apa. Yen to Yai Prabu Darmakusuma kuwi keluputan gedhe mergo maringake pustaka Jamus Klimasada marang Yai Prabu Ndarawati. Dasarmu apa kok tak takon? Dasar kula gampang mawon Sinuwun. Mergo jaman saniki niku angel wong dipercaya. Ngoten. Kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti? Modal ora kowe. Ora iso omongan kowe padake. Kulino orasi demo. Padake ora. Yen ngono kowe ngarani Prabu Ndarawati kuwi panjalmane musuh. Mboten ngarani. Mboten muni lho kula. Mboten muni nek Kresna niku mangsa, mboten.
Nek kula wis musni Kresna menika mungsuh, ateges kula ngarani nek Prabu Kresna nika panjalmane mungsuh. Kula ming nuwun sewu ngemutaken Dansum Prabu Darmakusuma supaya luwih teliti babagan pustaka Jamus Limasata. Merga bapak kula niku ya ajeng mati merga nek ora tambani pustaka Jamus Limasata, kula kelangan wong tuwa kula sinuwun. Perkara bapakmu mati mbok ben. Perkara bapakmu mati ya wis ben. Bapakmu kuwi wis tuwa. Wong tuwa ki parane arep ndi meneh? Wong tuwa ki parane wong nang ndi meneh? Wong semene akeh ki mung padha antri tekaning pati. Mung kari ngenteni pestine kodrate dhewe-dhewe. Kula perkara bapakmu lara kuwi janjane ora sampe mbok goleki tampa. Ning wis ben enten ana wayane mangsa kala tumedhaing Sang Hyang Nyawadipati jabut karo nyawane bapakmu. Yen pancen Pinesti kudu tekaning pati. Kuwi lha atos iki, Tru. Piye? Iki kok lara ning ati ya? Lara ning ati ya tandangi ora. Bapak dipatek-patekke ora. Kowe iki kosong goleki tampa kok ming diunekke tekaning pati. Ayo kowe arep apa? Nek kowe wani dakwa, Yai Prabu Durawati panjalmaning musuh, aku ya wani ngarani bapakmu kuwi wis lara, wis tuwa, wis arep tekaning pati, Bagong. Aja watoni isamu wis lho, Bol. Lho. Bol piye? Jenengmu sapa? Baladewa. Tundang bol ora gelem. Kon ngundang apa? Kon ngundang apa? Lara ati ya ta undang, ha. Ta undang ana kuwi lara ati. Ora sah lara ati, lara atinan. Kowe nek ngrumangsani suaramu ngunekke bapakku wis wancine tekaning pati, wis wancine dadi wong tuwa, ming antri modar. Kuwi ning atiku ya lara. Hah? Nek omong nganggo aturan kowe. Ora sampe nae dhewe. Lho, kowe wani karo Baladewa. Aja kok kowe bapakmu aku ora wedi. Ora ngerti Bagong nek nesu kok kowe. Kowe nyembranani aku kowe ngunekke bapakku arep modar. Bapakku antri tekaning pati. Anggepmu apa? Wong mati ki ora perkara tuwa. Bluluk kae tiba enom kae. Kae ya iso modar, iso tiba sik mbangane kambil. Nganggo pikiran kowe. Rumangsane akeh sing wong umur 100 kliwat isih urip meger-meger. Ning ana sing wong kaya kowe dadi ratu muring-muring terus teksek modar ya ana. Wah. Wis dantepi ya, Gong. Dantepi, rasa wedi. Men sisan wae ngopo. Ratu kaya ngene kok digonggongke sak penake dhewe. Lho, yen ngono kowe wani karo Baladewa. Weh lah, kowe iki lho ngerti Bagong kok. Bagong ki tau munggah ning kayangan ngobrak-abrik kayangan. Dewa bubar kabeh wedi karo aku. Ha, lakone Bagong gugat. Kuwi karang aku dhewe. Ha. Aku bengi iki sik kon bangun gedung kesenian. Apa ora pecah sirahe? Ayo wis ben ora. Mula aku sedina ora metu saka kamar teturon ning kursi jane karo ngenam-enam pikir ki engko piye. Engko gek kepiye? Ha kok entuk dalan wong ki anggere nyebut karo sing gawe urip ora mesti ning dalan. Anggepe apa? Apa dikira aku wedi karo sampean? Ora wedi karo sampean. Ya pancen wani karo Baladewa. Ora nek papane wong neter kadidayan. Babaro. Ayo. Kowe arep ngopo saiki? Kowe arep ngopo? Kowe tak tandingi legane atiku. Kowe kena mboyong para Pandhawa, kena mboyong pustaka Jamus Limasata marang karangan Demel nggo tampa bapakmu. Ning langka ana dhisik kuwandane Baladewa. Waduh, lewani sumbar ming kowe kok. Hah. Oke aku ya iso gawe sayembara kaya ngono. Gawanen pustaka Jamus Limasata ning Darawati rasa dibalekke. Waten iso nglangkai kuwandane Petruk. Wis. Kok aku iki piye to? Kowe sik mati ra apa-apa. Ra apa-apa dengkulmu ra. Engko gek tak susul. Ora metu njaba glendang nengono. Ayo metu jawe ateni legane.
Udara. Nggih. Arjuna kula wonten paring adhawu. Lah kok dadi kaya mengkene kahanan ingkang dumadya ning Praja Ngamarta. Yayi, apa si Adi ora rumangsa kleru nundung kelawan kadangmu ragil? Wah. Bareng Petruk sowan. Matur yen Semar loro. Wah, tumuli ana rasa getun atiku. Semono uga mbarep ndak kira uga keduwung. Maringake pustaka Jamus Myang Jimat Lima Soto. Dimas, sego wis dadi jenang ora bakal pulih meneh dadi sego. Ing mengkono ora perlu digetuni. Ya, Sing wigati ayun budidaya. Golek ana kadangmu Sedewa ingkang angka 2 upadinen sarta titi priksanen kahanan Ndarawati ya Yayi. Nanging kang luwih becik sirepen dhisik kamurkaning Kaka Prabu Mandura apa dene Petruk lan Bagong nggone wis padha geseh penemu. ya barep kakangku ngestake dawuh. Arjuna wonten maring adhawu Budarna kang padha seba jeneng ingsun kundur ngedatun kula nuknung Paramadal Pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Yai Arjuna kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas. Purna gatining maranggilan. Sanada sakundur ngedatun jeluk saking gambaran menawa kinapit gambaran gading kadheraken sangganing Plomban Cedi manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngambil upacaraning keprabon. Kawis saking Mandra tindaknya Sri Naranata. Katinon saking Mandrawa kaya gumebyar candrane Sri Naranata wau.
lamun kawekasan Ika wisanggeni maya Wisnu Pratenta Wisanggeni maya Wisnu Pratenta ana apa Walid kok sajae mak cilik Bumira tawu pasuryane taus padhae saka kene kok kaya ora adat sabene. Kaya penggali lagi ora jenak, penggali ora karenan jroning penggali mak cilik Sediwa. Anakku lanang Antasena, nggih. Mula kowe tak jawil. Kowe tak jak mlaku adoh supaya ngedoh saka negara Ngamarta sak njabaning tapal wates negara Ngamarta. Kowe tak kandhani ya, Nggir. Dina samengko kowe arep tak pamiti. Lho. Pamiti piye? Kowe arep tak pamiti ento. Amanmu Sedewa saiki wis dudu peranganing para Pandhawa. Gusik, aja ngono, Pak Cilik. Sing sabar, sing ikhlas atine. Ana apa kok Mak Cilik ngendika kaya ngono kok mak tratap atiku? Antasena, piye? Nalika semono negara Ngamarta kerawuhan Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Terus karo Koko Prabu Mandura. Bareng ditanjeke dening Kanjeng Koko Prabu Darmakusuma, Koko Prabu Ndarawati paring dawuh yen negara Ndarawati ketaman pegebluk bisane waluya Nirmala Temajati yen ta tinumbalan wujuding pustaka Jamus Klima Sada. Pekasan para Pandhawa padha sarembut. Kakang Mas Jodipati wis gathuk, Kakang Mas Madukara wis mathuk. Apa dene pamanmu ya kuwi Kakang Mas Nekula gawe sarujuk. Terus ya meng aku sing ora cocok, aku sing ora condong. Monggo karepku yen pancen Ndarawati ke taman pegebluk mbok ya diteliti luwih dhisik, mengko sawise diteliti yen pancen Koko Prabu Ndarawati karep mboyong pustaka Jamus Klima Sada kebukten Ndarawati pancen ana pegebluk ora bakal awel sarta nggrundel. Nanging ngaturku akeh-akeh kelawan Kanjeng Koko Prabu Puntadewa sajake ora dadi penggalihe wong atuamu ya kuwi Kang Mas Werkudara. Bapak to? Iya. Terus bapak ngopo? Bapakmu tumuli duka karo aku Antasena. Terus sawise duka kowe ngerti to watake bapakmu nek wis nesu rak kaya ngono kae? Heeh, kau dosa okol tur kudu menang dhewe. Kuwi watake bapak. Terus karepe aku ditundung lunga saka negara Ngamarta Antasena. Lho. Sing nundung lunga Mak Cilik. Bapakmu ya kuwi Kang Mas Werkudara. Bapak nundung Mak Cilik. Iya Antasena. Lah ndi, Bapak? Ajare kose. Kosek kowe aja ngawur kowe, aja ngawur. Nek nganti kowe nesu karo bapakmu, mesti bapakmu ngluputke aku meneh. Aku saya dosa nang ngarepe wong atuamu. Lah nek nganti Mak Cilik lunga saka negara Ngamarta Pandhawa kurang siji. Nek pancen wis dikarepake karo wong tuamu kepiye meneh? Dasare aku upama bali marang praja ing Ngamarta, mestine aku ora bakal tinampa. Terus perkara pustaka Jamus Klima Sada sajake wis diparingake marang wong atuamu ing Ndarawati. Wah, janji wong Ngamarta kuwi ya grusah-grusu to ya. Pustaka Jamus Klima Sada kuwi rak panguripaning para Pandhawa, pambengsaning para kawula sanegara Ngamarta. Lah kok dadi grusah-grusu diparingake karo Siwa Ndarawati, ya nek nganti Siwa Ndarawati iki pancen bener-bener bakal gawe srana waliyaning praja Ndarawati. Nek kabeh mung kandheng ning pangucap ora kababar dadi pakarti, tegese menggara sapa sing ngaputinan. Apa sing mbok pikir mau padha karo legetaning atiku Antasena. Wah, lah pancen kuwi karo kuwi cocok kok Pak Cilik. Lah terus iki sampean arep lunga ndi? Aku dhewe bingung, ngene wae. Ngekos nggon aku mbok piye? Jembar ngrandu Gumbala ana ruangan kosong. Apa? Ruangan kosong. Aku ki lek seneng karo kowe wong iki glece sak penake dhewe nek omong monggo kowe ki satriya ning nuwun sewu lho Antasena. Kelakuanmu iki kaya apa ana kawan? Wis ben sapa sing nyebut sak karepe dhewe. Ning pancen watahu kaya ngene. Terus jane Pak Cilik arep ngopo? Antasena? Piye? Iki malah aku rumangsa duwe kewajiban balekake pustaka Jamus menyang Jimat Klima Sada. Lah terus carane aku arep goleki Kresna sing nggawa pustaka Jamus Klima Sada. Nek sampean goleki kaya wujude kaya ngono kuwi apa ya kelakon. Engko nek nganti konangan kawula Ngamarta, lho kae Raden Sedewa kok kekalangan arep tindak menyang endi dadi rasananing para kawula
kuwi ora prayoga kedadiane. Lah terus aja wujud kaya ngono. Wujud apa? Mak cilik kuwi wong pinter. Mak cilik iki titisaning Bambang Sekoco, ya to? Aku ngerti kabeh. Sampeyan kuwi arep piranganing Pandhawa ragil dhewe, ning sampeyan iki nek rembugan malah kala-kala ngungkuli karo rembuge Piyai Sepuh. Sampeyan iki Pandhawa sing awas dhewe, waskita, awas paningale kuwi mak cilik Sedewa. Wis, saya kok percaya karo sampeyan. Aja wujud Raden Sedewa, ning wujuda liyane kuwi aku lagi ngiklaske nek sampeyan goleki Siwa Ndrawati nggone mboyong pustaka Jamus Lima Sada, mak cilik. Yana dewa yen untuna wong aprang kasangsaran, wong aprang kasangsaran. Nalika semanten sigra sedakep salju juga nutupi baban Hawa Sanga menehaken cipta Raden Sedewa tanana ing pinindeng kejawi amung panguwasaning dat kamurweng dat eling-eling titising Jawata nalika semanten sak ciptane dadi sak sedyane ana ilang wujuding Raden Sedewa ana wujud Brahmana ingkang katingal muda tumaruna kagiat Bambang Antasena wae. Tenan makku cilik iki jan. Bareng sedakep kok ana kebul makbul. Nutupi awake Paman Sedewa terus wujud. Waduh. Kaya pendhita ning isih muda. Iya, Antasena. Mula seksenana aku arep nganggo jeneng Begawan Dewa Kusuma. Begawan Dewa Kusuma. Iya. Terus mak cilik arep endi? Aja nyebut mak cilik ndak kawanguran dening wong kiwa tengen. Sebutan aku Bapa Begawan Dewa Kusuma. Ya, Bapa Begawan Dewa Kusuma. Antasena, kana negara Ngamarta nedeng wae peteng. Kowe aja lunga-lunga saka kene. Aku ndak ngambah Dirgantara ngupaya goleki menyang endi Kresna ingkang gawa pustaka Jamus Lima Sada. Ngendi gone ketemu mesti bakal ndak jaluk. Aku ora bakal nganggo hitung-hitungan yen to kuwi nata Ndrawati sejati, nanging tata carane nggone nyuwun ngampil ora kaya mengkono. Nyengsarake marang sedulur nom ya kuwi Raden Sedewa. Ya wis sakarepmu mak cilik. Kersane Bapa Begawan Dewa Kusuma kaya ngono, aku mingkari manut. Lah terus aku tok kon ora lunga saka kene iki sirmu piye? Mengko bakal ana ingkang teka ning papan kene. Wong kang teka ning papan kene mau tulungana, merga kuwi wajib mbok tulungi. Oh ya, ngestoke dawuh. Wis, sembahku ndereke tindake Bapa Dewa Kusuma tak golekane nata Ndrawati ngboyong pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada Antasena. Kurta Srama Pangga wagut katinya mawukyat ira wang-wang piye Ngandruraga Sinuwun Mandura ki nek perang kuwi ora ditandangi dhewe ning mesti ngandhake karo wong liya lho kae Patih Pragata joget-joget nggawa glugu goleki awake dhewe.
Malah ora mung Patih Praguta, sajahe Sinuwun Mandura wis ngendikake bab sing ora bener. Tegese Kuntul dikandhake dandang dikandhake kuntul. maksude piye kuwi? Tata upacara kata-katamu kuwi piye? Dandang kandhake kuntul kuwi kedadian saknyatane dienggak-enggokke men dheweke ketok bener, dheweke ketok apik, wong liya ketok elek. Kuwi tegese pawarta sing saknyatane ora dikandhake sing sak benere ning dienggokke nganggo kalimat utawa ukara-ukara sing rumangsane dhek iki wong paling apik dhewe wekasan sing dikandhani mbelani rodheke. Ketitik ora ming Patih Praguta. Tak sawang Ndara Karukaca Ndara Antarja barang kok do ting brubut goleki awake dhewe. Yo mulih yo, Gang yo. Hah? Mulih. Engko nek Semar Modar Bapak wis dawuh karo awake dhewe, nek nganti awake dhewe engko melu mati nang kene malah ngrekoso uripe. Yo mulih yo. Wis rasa dadak piye-piye, mulih matur karo Bapak, Pak, aku ora sida mboyong para Pandhawa di Pustaka Jamus Limasada. Merga Pustaka Jamus Limasada diasta Sinuwun Ndarawati, jarene negara Ndarawati ana pegebluk ngono wae ora Bapak mikir dhewe, Bapak tumandang karya. Oke, ayo kita berangkat. Yo, yo. Gong, ketoke limati kok luwih cepet awake dhewe mangane Semar. masa Mingo to. weh sapa iki Tra? Lho, sapa iki to? Ndara Antasena kok Awake dicat ireng barang aleman. ora ajar modar kowe. Nek cara ngene dhewe pancen Ndara Antasena iki nuwun sewu nganggo gelung. Lho, rada ndangak persis Ndara Werkudara kene iki nganggo kuku. Iki ora, iki gagrak kene Ndara Antasena kaya ngene iki. Waduh. Gleleng gondrong barang. Melu pang apa? Pang apa? Panguwit. Ha iya. Wong apa kok kowe terus wedi? Ha iki mesti sajae wis dikongkon Ndara Baladewa. Atakonane ya. Ya, Wilujeng Gus. slamet. Kowe do ngopo ya mlayu-mlayu? Ora ngerti kok dhek itu. Ha iya. Ngomong apa ngapusi? Ngomong jujur, aja ngapusi. Aku soalnya kulino ngapusi. Wis ora iso. Ku saiki kudu jujur. Oh iya. Menika ngaten Raden. Ya. Sing ngomong Petro apa Bagong? Kula. Ngapusi tak keplak ndasmu pecah dadi papat. Diar ora. Anu kowe Tra. Ya. Soalnya cangkem kuwi kulino ngapusi. Ngono ora sadar tiba-tiba ngapusi mah dadi papat sirahku. Ora apa-apa wis omong sak tenane. Ajeng nyuwun mergi Ndara. Lho, njaluk dalan nggo ngopo? Ajeng wangsul. Saka ngendi? Saking Sinuwun anu sowan Sinuwun sinu anu sowan Sinuwan. Sowan Sinuwun Sowan Sinuwun Prabu Puntadewa. migatine. Kula tak matur sampean aja kaget nggih. Yo, Ning nek umpama kaget nggih kaget sakniki mawon. Dadi kula nek kula matur sampean pun mboten kaget. wong kaget kon kaget saiki tak keplak sisan kowe. Kula matur Sinuwun Prabu Puntadewa ngabari nek bapak niku gerah. Lho. Kakene Semar loro. Heeh. Lho lah kowe iki ting pendurung ki ora nambake bapakmu piye? Modal ora malah disalahke dak, Tru. Nuwun sewu, pun mboten kirang-kirang lek kula golek tamba. Ning bapak mboten iso seda. Lho. Bapak mboten iso sembuh. Suatu saat bapak niku pari pangandikan, Petro Bagong sowan ning negara Ngamarta. Aku iso mari nek Pandhawa rawuh mrene sinambi mundi Pustaka Jamus Limasada. Wis to kandhake Siwa Ngamarta. Wis, ya numpun. Terus Siwa Ngamarta ngendika piye? Bagong ketiwasan merga Pustaka Jamus Limasada diasta Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Lha nek ngono ngendikane Mak Cilik Sedewa iki mau bener. Mangkene yen sampean ketemu nganu no, Sedewa no. Basa tak ajar kowe. Ndara Sedewa to. Ketemu. Teng pundi? Kula wau soalé mlebu teng negara Ngamarta niku Pandhawa niku mung kanton papat. Sing kurang Ndara Sedewa. Kula takoke Ndara Sedewa teng pundi? Ditunjung bapakmu Ndara Werkudara. Bener, Mak Cilik ya kandha kaya ngono. Terus saniki Wis tindak. Lho, lunga teng pundi? kuwi itu perkaramu iki urusane Mak Cilik Sedewa. Sing migati aku nang kene iki kon ora lunga-lunga, nek ana wong tekan kene kon nulungi ngendikane Mak Cilik Sedewa kaya ngono. Lah kok sing tekan kene kowe karo Bagong karo Petro. Wong loro mingan. Kula kalih Petro, ora kowe karo Bagong karo Petro.
Ora kebablasan le omong. Karepku iki kowe karo Petruk ngono. Heeh. Lah kowe saka ngendi? Saka negara Ngamarta. Kok mlayu-mlayu? Ajeng gelut. Lho. Gelut karo sapa? Are Baladewa. Gleleng to? Heeh. Aman reng tau ngerti Bagong arep gelut karo Baladewa. Mengene iki. Lho. Wani karo Siwa Mandura. Lho, sing diwedani apane? Lho kok mlayu? Hari kok ngandhake kanca kerubutan kok. Ngandhake sapa? Ngandhake Prate Pragota. Terus Kamasmu Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja goleki kalih kula. Niku wis diwolak-walikke karo Ndara Baladewa. Mesti kula dianggap salah, kula dianggap wong kleru. Mula Ndara Gatotkaca sing janjane kalih kula sayang goleki kalih kula, miter-miter teng gegana. Ndara Antarja yang goleki kalih kula. Oh nek ngono pancen lumusi ngendikaning Majelis Dewa. Aku kudu bantu karo kowe. Bantu napa? Wedi? Ora. Mesti mawon iki soalnya ajeng bangun gedung kesenian. Ora. Ora bantu karo kowe tak bantu kekuatan. Kekuatan apa? Kowe rasa mlayu. Terus Nek pancen wong salah kudu digawe salah. Nek pancen wong bener kowe kudu wedi. Kuwi wajibe wong urip nang alam padang. nggih. Monggo kowe tantang-tantangan karo Pak D Baladewa kuwi perkarane Kono mbelani Kresna. Kula mbelani bapak. Bapak niku wis rekoso lho, Den. Bapak niku saka uripe ming dienggo para Pandhawa. Aku ming perkara Pandhawa kon rawone karang kadempele kok dikalake karo Sinuwandarawati sing kawulane kenapa geblok? Apa kira-kira abot Kresna mbangane Semar? Terus Baladewa nesu, "Panus maning jalanan cukup laring bangun." Bagong, menungso ya diapunmu. Kowe wani karo Baladewa. Kula dunekke ngono, muntap kula. Lha terus melu ngadeg metenteng. Wah. Kowe kuwi. Heeh, anu iya. Anu nggih. Ngono kuwi. Terus Metu njaba. Ora dadi. ha iya. Sing ra dadi Perange lho. heeh. Metu njaba ora ya metu njaba bareng. Wes bingung lho do kula anduk. Gong. Ora ning iki ning nggone wong liya lho. Nyatane ngono. Aku Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja do ngewangi. Oh, ora jiwa satria. Wis ndak dirambati anu jangkrik. Oh, satria dirambati jangkrik. Ya matur nuwun kok. Heeh. Terus lajeng ngewangi pripun? Kowe rasa mlayu nang kene. Terus Kakang Gatotkaca Kakang Antarja adepono. oke, siap. Carane Kowe tak ewangi. lek ngewangi Kowe maju petokno Kakang Gatotkaca Kakang Antarja. oh ya bener nek iki diunekke satria petuk ya bener. Kok iso? Kalau muni kowe tak ewangi ning maju petokno Kakang Gatotkaca. Maju ya modar tenan. Aja semelang kowe tak uripke. Kowe kok gleleng. Metu power bank lho. Ora ning aku iso nguripke wong mati. Carane Iki lho. Banyu sungut kuwi tak pres. Tak nggo nambani wong loro, tak nggo nguripke wong tekaning pati sing durung winanci. wah gleleng iki to. Heeh. Ya maju yo. Engko nek nganti awak dhewe mati ra konangan, Nah kuwi masalahe. Nah sampai kula mati mongko ketutupan suket ayo. Sampeyan nambani pripun? Ora sembrono ah, nyawa nggo dolanan. ngene wae. Supaya kowe ora iso tekaning pati, sing kira-kira arep maju mungsuh Kakang Gatotkaca Kakang Antarja sapa? Kowe bangun terus. Manut. Nek Petruk sing tak labuhi Petruk, nek Bagong sing tak labuhi Bagong. Ngene wae terus. Nggih. Kowe gandenge bola-bali dadi rol. Heeh. Sementara iki aku ya terus. Kowe arep ngopo? Aku tak sing maju. Aku dilewangi ndelok sene. Ya, sakarepmu. Nek Petruk ora maju ning mburi kene. Arep ngopo, Gong? Wong kok glelenge ra jamak-jamak. Terus kula kudu pripun? Aku tak manjing ning awakmu. Lho. Kowe nek wis tak njingi, kowe dadi wong ampuh, kowe ditibani pusaka ora apa-apa, disuduk ora bakal tatu, kowe dipotol sirahmu karo Kakang Gatotkaca ora bakal potol. Soale ngedrat. Ora bakal potol. Oh siap, siap. Terus carane? Mlebu ning awakmu. Oke. Metu pundi? Niki napa? Pripun? Moh ababmu mampu. Kenapa niki? Niki cilik ning elastis. Iso klebon gede barang ngene.
Gong satriya kon mlebu mburi ora. Amet pundi? Kowe ngamet ambegan kok. Ngamet ambegan. Engko aku tak mlebu sarana sukma. Oke. Wis ge wis. Saniki? Heeh. Nek aku mlebu ning awakmu, kowe dadi wong ampuh. Nek lumrah kowe dipotol sirahe ora bakal potol, kowe dipateni ora bakal mati. Wis toto-toto ya, Gong. Aku tak mlebu ning awakmu. Nek aku wis mlebu kowe piye-piye bakal keturutan ambles bumi ya iso, mabur ya iso. Jan jeblok wetenge. Ngomong wae ora. Gak mlebu kene iki wis ngampet ora dilebon-lebone. Ya wis kae toto-toto. Tan samar pamoring sukma sinukmaya winahya ing sepi. Sumimpen telenging kalbu. Wis aku mlebu ning awakmu. Engko aku bakal digdaya, Gong. Wis, kowe iso ngambah dirgantara, kowe iso mabur. Ngono wae ya, Gong. Oh, celeng iki. Tak kira nek Ndara Antasena diwasar jeblok wetenge. Gus, Apa? sampeyan nang pundi? Aku wis ning jero awakmu. Gleleng iki nek ora nganggo Bagong sing siap nggo gelut wis ora. Wah, kaya nganggo training abang barang. Siap pokoke. Ha iya. Sampeyan nang jero awakku lho. Oh, Sampeyan wis nganu cetha mbantu kula. wis biar ngopo-ngopo iso keturutan. Upamane Ambles bumi ya kelakon, mabur ya kelakon. iki nek tak coba ora ana nyatane tak tokke liwat mburi lho iki. Iya, iya. Buan klepret ya men lu. Nek arah-arah ambles bumi carane piye? Ya wis waton ngampet ambegan terus dresepke, awakmu dresepke bumi ora ambles bumi. Hati-hati. Hati-hati lho, Gong, nek ora nyoto buathukmu entuk aspal tatu tenan. Kowe ora meden-medeni to minggat kana. Wong arep jajal kok digol-goli ora. Gong, hati-hati lho, Gong. Petroke. Jotos tenan kowe marai tratapane. Wis tak niati tenan. Ya. Wah. Piye, Gong, kahanane? Peteng. Meneng jeron bumi. Waduh, sarean Netro. Natap grobok aku. Iya. Aja liwat sarean kowe iki sareane piyai-piyai luhur ndak ngono. Apa ya? Metu, Gong. Hah? Metu. Oke. Nek jedul pripun, Den? Mengkari munggah jedul. Wah. Nek nganu Mabur sikile gedurke lemah ping 3. Mabur iso mabur. niat Nggon ati. oke. Kuwi papat. Mula cah sekolah. Kon sekolah ngayale ra jamak-jamak. Tulung ngitung-ngitung lho. Iya. Aku nek hitungan ora tau mlebu e. Iya. Ya, coba 1 2 3. Niat atine. Mabur. Wah. Wah, dan gleleng ta. Mengke genti kula nggih, Den. Ya engko gampang. Wah, rasa Petruk rasa ndak gleleng kae nyolongan e wong. Wah. Wah. Kaya balon itu enting. Heeh. Wedian. Golek kamar mandi sing ra ana gendenge. Ah sapa ngerti entuk kanugrah ya. Wah. Grimes wae ya. Wo wedhus iki. Padake kloset ora. Men tak uyuhi sithik kok, Tru. Ya wis mangkat, Gong. Mangkat kowe rasa melu-melu ngaso. Ya. Tatakane dhewe sing kira-kira mbelani karo
Baladewa, aku sing nandingi. Hati-hati oleh. Siap, aja kuwatir, aja kuwatir. Iso mandek ora? Mandek. Iki piye iki pesawat kok nyekel pesawat? Medun, landing. Sabar. Edan gugu karepe dhewe. Ora edan, kenyataan Iso mabur. Lho, apa sing iso mabur ki sing sampean tok apa? Arep kula wong kere kaya nek iso tuku tiket iso mabur, Mas. Aja ngawur Bagong. Nun. Kuwi tak takoni bloko. Nggih, kersane ajeng napa sampean? Kowe wani karo Siwa Mandura. Anane kula wani merga kula diwarai. Cacing nika kepidak menungso. Nika ngolet ora ngrasake lara, ning butuh males karo sing ngidak. Ning Bagong duwe perasaan. Coba saniki kula tak takon, nek upama bapakmu lara, terus bapakmu dunekke ming Werkudara lara kok modar mbok men. Ngono piye perasaanmu? Hah? Sing muni ngono sapa? Lho, sing ngakon kowe sapa? Siwa Mandura. Sing muni ngono Baladewa. Mula aku ora trima nek nganti bapakku dimodar-modarke karo Baladewa. Endi menungsane? Lho. Kon tekan kene. Kowe aja urap-urapan suaramu. Aja wani nantang karo Siwa Mandura. Bagong, yen kowe wani karo Mandura, aku isin dibatur kowe. Aku ya isin di juragan kowe. Apa juragan ra iso mikir? Gunane apa? Percuma sampeyan dijadi nang kayangan. Dadi satriya babaran kayangan. Ning iki ra tau dienggo. Menggunake tenaga, gunake akal. Dumeh satriya pringgondani. Sapa sing wani karo dheweke? Senake sapa sing wani karo Baladewa monggo kenyataane ora kaya sing dikandhake Baladewa sirnake. Apa kowe kaya ngono? Rumangsane ora. Kowe malah nguring-nguring karo aku, muni-muni karo aku. Mergo sampean ora jumbuh karo ngendikane. Aku ora seneng nek carane kaya ngono. Bapakne iku lara. Hah? Bapak lara tambane pustaka Jamus Lima Sada. Monggo pustaka Jamus Lima Sada ilang. Ha ta? Ana? Iya. Ilang mergo digawa Sinuwun Ndarawati. Kula ming muni, Ndarawati kok dadak nggo tumbal pustaka Jamus Lima Sada. Ah kok makmu gedhe Mendura. Bagong menungso ra tataran. Bapakmu ki wis tuwek. Lara ki wis sak mestine. Mengkari ngenteni wayane mangsa kala bapakmu modar anut karo kersaning sing gawe jagat. Apa ora kelara-lara aku? Aku ora apa-apa ora kelara-lara. Bapakku ya. Dunake ngono iki bapakku. Bapakku ki jegoke kirike-kirike tak bleh. Kok dadi bapakku dunake modar kaya iki. Nek Bagong ora trima, mula aku kepeksa wani karo Prabu Baladewa. Yen kowe wani padha karo wani karo Gatotkaca. Oke, ra masalah. Ra masalah. Apa dikira aku wedi karo? Aku nek ngene iki ora wedi karo sapa-sapa. Kowe iso malik otot kawat balung mesi. Aku iso malik balung kiri. Ayo ngejak apa kowe? Ora minggat suara tak candak siap tak potel gurumu. Potelen nek nganti aku iso potel siraku meguru karo kowe 20 taun Bro Gatotkaca.
Gong. Kok bathuke metu getihe? Ha? Krasa lara ora diantem. Mumet banget. Antarantasena piye lek mbelane? Gus? Gus. Ndarantasena. Gus? Ngopo? Aduh, sak leran aku, Gong. Wah, telek iki. Jarene mbantu mula aku diantil moncrat. Bol sare to. Oh, ya njuk ngapura karang kesel banget e. Wis perang niki. Ya wis nyuwun ngapura. Maju meneh. Wis kebacut loro, mbacut mlethek sirahe. Tonya Gatotkaca itu turu ta? Iki seneng kene iki turu ta, Tru? Ha iya tenan, nak ombene oke tokke tungguri tenan. Yen luweh. Tak goleke tali sing asat ben tiba mak telepek ngono modar. Aja entose aja Gong. Ah, mulane melek. Ya, nek melek aku diantem mesti ora apa-apa, malah turu ora. Sirahmu ora bakal tak gawe macak, mesti bakal tak sirnake. Oke, ora masalah. Melek lho. Iki bahaya iki. Tatoane nyawa, ayo matane diganjel. Ora merem nek nganti merem sirna margalayu aku. Mati dening aku. Wis kok iso model sirahku. Bumi langit tangkep. Mutar dening aku. Aku Adidaya ora bakal menang karo Gatotkaca. Sambato. Mati dening aku. Wani karo Siwa Mandura padha karo ngorek-orek marang pasuryane Gatotkaca. Ora sudi aku batur sing gawe wiranging Bendara. Mutar dina iki. Wah, akeh semute. Pindah kene aku ting celekit kabeh ora. Gong kok gleleng kowe ora apa-apa dunter. Candak sirahku ngono dunter kluthuk ngono kaya mati kae ning balinah to. Turuk. Oh, ayo kekuatane Ndarantasena sajake. Wah, Gatotkaca baru kali ini kalah sama aku. Ya jan gleleng tenan kowe. Ngono kepengin ye, tak kene metu. Ben manjing ning nggonamu, ora aku arep ngaso wae. Itu rampungno ngono. Rampungno. Ning iki sing maju Ndarantarja. Kuwi kakangane Ndarantasena. Nek Digdaya iki mesti Digdaya Ndarantarja, padha-padha putu dewaning ula. Waduh. Kira-kira menang sapa ya, Tru? Ana mestine menang sing tuwa karo sing enom. Halo? Ngopo? Iki mung suwe Ndarantarja ora sawedi, kowe iso nyembur. Hah? Kowe iso nyembur kaya Kakang Antarja. Iso nyembur kaya ula? Iso. Ora usah kuwatir. Wah. Gong, tak ajar kowe. Jajal jengkulmu mlocot ora. Kowe iki bisa lho, Gong. Alah, lho. Aja terus emoh ora. Kowe wis sedhe emoh, gak aku ora seneng ajarane ngono, gak ora seneng aku gak. Ora liwat kene iso sembur tenan aku. Ah, iki arep glelengan ayo. Nek kowe ngendelke len duwe upas, Bagong ya duwe upas legane atiku.
Bapak keperanggul mungging ayuda kebapak bawat nyobentar kebapak mungging aloka Bagong nggih Ndara Antarja ya kok le mandeng kula kok kaya sinis duka napa nesu karo kowe sebabe kowe wani karo Siwa Mandura ya apa ora ngaku wae ora ngaku tak pateni ngaku ya tak pateni wedian kejem tenan iki ngungkuli adine sampean pun krungu kabar dereng kabar apa Gatotkaca wedi kali kula lho adikku karo Kaca wedi karo Bagong weh iki jeksane Piyayi Blitar niku asli aku ora goro kula dipotol sirahe ora apa-apa terus kula nglecak terus kula pindah nggon le turu adimu wedi ning karo aku ora bakal iso selak kowe mesti bakal tekan ning pati ayo diadu antaraning Antarja karo Bagong menang sapa oke ora masalah neng ngene ditemtoke kowe apa aku sing tekan ning pati manut sirmu piye kula manut ora minggat sembur mlonyo awakmu melek lho iya wis mulai idon-idonan iki sampean apa iso nyembur anggap aku ora iso nyembur ayo didu upasmu karo iduku ampun ndi kene marganing patimu pangga tak ayoni Antarja panas bumi semakin panas ayo sambatos nyembur kok ngidoni wong nyembur kudune ngono kok saisaku panas to dadamu kena iduku wih lah dalah lah kok nyolong pethek ing atase Bagong kok wani ngidoni sarta iso nyembur kok ya dene Antarja ora panglik mesti ana sing bantu karo kowe Kang rasa melu-melu perkara iki nek Kakang melu-melu perkara iki aku nganggo raganing Bagong tak ladeni padhangane wani petengane apa meneh rupak wani jembar wani Kang tak hitung-hitung sing luput Siwa Mandura dudu kok Bagong nek sampeyan melu-melu perkara iki dosa gedhe lho Kang ngopo kok ngalamun Ndara Antarsena iki mlebu awakku nggawa sound system ora kok iso kang iso bergema terus Ndara Antarja melayu ha iya wah kowe gleleng tenan iki arep pirang dina ning awakmu ya Gong ora arep takon metu kok oh tak jahiti kabeh mbur dondome men ra iso metu apa anggepmu nek tok dondome aku ora iso metu kok metu karo wae karepku dhewe padha kula ya ngono ya ora iso dipaksa kok ya metu ya emoh aku ya ngono metu karepe dhewe kaya terus ha iya kabeh ya dhewe-dhewe kok ya panuswaning jajalanat iblis lanat Bagong ponokan Petro ora minggat sing arep aku glandang metu jebul mlayu
nesu tenan nek kae Gong. Wah, wis anggere ngono kae ora ana wong wani nyedak to. Panas-panas jalan suwane Begong. Petro ora mikir glanjang negara jeblok wetengmu. Sir atiku langsung. Maune kendel terus langsung jirih sakal. Ayo aku ya mlayu mak tratape. Heeh. Ning ngono Gong. Kowe ra ya iso ambles bumi to, Le? Ambles bumi ya. Men aja kecekel Ndara Baladewa. Wah iya, aku isih duwe Ndara Antasena ya, Tru. Ha iso. Dadak mlayu ki ngopo ambles bumi ndelik ning bumi beres. Oke. Melek. Sing melek sapa? Ndara Antasena turu mesti ki, Tru. Ora turu. Ha terus? Ha iki apa? Wah, iki ya tunggal dene iki. Tunggal dene ngopo? Metu ra omong-omong. Sone iki omong. Ora mung terus glenes lunga. Tapi ya kaya meh ditinggal tok kae. Ha iya ya. Heeh. Ya wis ngono apa piye ora mung tanpa omongan terus sarungan. Lho. Kok tekan sarungan barang. Omong apa ta iki mau? Omong apa ora. Ngopo kok do mlayu? Ndara Baladewa duka. Siwa Mandura. Nggih. Lah piye arep dijoni wae piye? Arep piye-piye kowe kenggonan aku ora apa-apa. Ning ya modar tenan. Ah sampean sok turu barang e. Nek pas kono nibake nenggala nyotompanono bles sampean pas sare teng awak kula. Modar tenan ya, Tru. Heeh. Pun wah, ajeng wangsul kula. Lho. Bali piye? Bapakmu ora iso tekan Pandhawa, ora iso nggo pustaka Jamur Lima Sada. Bapakmu mati lho, Gong. Ora apa-apa lah sertifikate wis tak gawa kok. Wis ngene kok bapakne kok diame-ame warisane ora. Ha piye nek kaya ngene iki terus aku kon piye? Ngene wae. Aja tok lawan ning tok wirang-wirangke. Carane Nek kowe wani karo Siwa Mandura, kowe wani karo Siwa Baladewa, kowe wani njotos, kowe wani nendang, kowe wani miloro dosa mergo kae pepundhenmu. nggih, mulane kula niku isih mikir perkara niku. Kowe batur ana ratu kuwi beda derajate. Heeh. Tur dasare kowe tau tate momong karo Siwa Mandura. Bener. Ngene wae, Gong. Pripun? Digawe wirang. Digawe wirang pripun? Kowe tak dadekke Baladewa gelem ra? Serius? Lho tenan. Wah, iki kok aku kaya dadi ngerol terus ta iki, Tru. Apa Petro wae? Pun mboten. Bagong mawon, Bagong. Dadi ketujah nenggala iki modar tenan. Nek niki kula dadi Baladewa ampuh mboten. Mbuh perkara ampuh aku ora ngerti. Ampuh karo ora kuwi kowe nyuwuna marang pengayomane karo sing gawe urip. Ning aku sing bantu karo kowe. Oke. Carane Merem. no Meremo. wis ya. Karang telapukane iki ciyut e. Nek merem ki mung separo e. Oh, ngamet ambegan. Tak suwun karo sing gawe urip, tak dandani cara Siwa Mandura ya, Gong. Nggih, siap pun wis beres. Manut ae lah. Manut karo Ndara Antasena malah slamet. Yo, tak jalukke marang panguwasan ing Dat Kamurweng Dat. Muga-muga iso kelakon penjangkane Antasena. Delokke kowe nganti ketekuk suwe banget irungku, Gong. Warga mau kok jarem-jarem ki apa to? Bulirungku ketekuk. Pripun niki? Lho kok pripun piye to wis dadi kok. Wis dadi ya? Wis. Tru. Jire pengilanmu, Tru. Ora nggawa. Kowe iki iso nggawa ngotan cilik ae to? Kene. Aku kok nggawa ngotan cilik. Kaya ora ngerti watakmu, Tru. Nggawa ngotan cilik tok kake sikil nggo nginjeni kathok-kathok kae to. Ora ya tak antil modar kowe ora. Silai to, silai ben percaya. Yo. Nek pengen ngerti. Oh. Oye, waduh. Wah, terus uye. Jagat Dewa Bathara, jagat Pangestu Tunggul. Anakku nggih.
Anakku wong Cendol, anakku wong bagus. Antasena. Arep kowe Baladewa nek Antasena tak kamplengi raimu kowe. Aja kaya ngono ya iki. Aja kaya ngono. Petro. Petruk jengkulmu mlocot ya. Ayo Satrio. Aku dibombong to. Nek kowe tak timbali iki nyawang aku iki Baladewa, tak timbali dalem Sinuwun ngono. Ya. Maju rene to. Ya wah yen mung bombong adine kok. Petro kandhang ngono. Wonten dawuh Sinuwun. Wah, bojomu nendi? Sinuwun Mandura kok nakoke bojo. Wah, adalah Antasena. Apa Pakde? Kowe edan kowe gondrong kowe. Mbok cukur. Ya sesuk aku tak potong wae. Heeh, Petro. Wonten dawuh Sinuwun. Iki aku arep maju perang Petro. Nggih, terus kersane Petro kan ngono. wonten dawuh. Wah, ada. Ya pancen ngono Petro. Ah nggih. Yai Kresna endi Petro? Wah kula mboten ngertos. Dian. Sanjay lagi Dharma Wisata Petro. Turuti omongane teng blasur ora karo-karo. Antasena. Apa Pakde? Aku arep maju ning peperangan Antasena. Pamujimu tak jaluk. Ya sing ati-ati Pakde, tak donga-dongake lepas soparan jembaro kubure. Sing apik cangkeme Antasena, Cangkemmu kuwi. Wong ngawur to karo Antasena kok nyangkem-nyangkemke ora. Antasena iki pernah anakku dhewe Petro. Antasena iki pernah anakku dhewe. Kuwi anake Werkudara adik Kunjadiwati mula ora jenemokane Antasena ki. Wis biasa nek karo aku. Nggih. Petro, Wonten dawuh. goleke gaman. Gaman apa? Nggo maju perang Petro. Oh nggih. Ngestokke dawuh. Aneh-aneh. Ndara Baladewa krocok mbendho kok. Aneh-aneh. Ngersake napa? Sangarmu Petro, sing penting iso nggo maju perang. Niki napa? Nggo. Niki. Weh, adalah. Baladewa kok nggo celurit. Liyane Petro. Oh nggih. Niki. Aku ki ora arep gawe pendopo. Nggih. Aja graji kowe nggo graji cengelmu ya. Oh nggih. Salah terus. Nggo. Nah, iki pusakaku. Aja mbok sepeleke Petro, iki tau tak nggo nyolong gori ping 3 aku nangan. Sakarepmu. Antasena, Piye, Pakde? pamujimu tak jaluk. Ya, pen kabeh pamujiku. Maju ning peperangan. Awas Rawatan, Jawa tembang ing Bawara. Ini Nata Mandura, Prabu Baladewa. Baladewa. Hah? Baladewa. Aku muni apa ya? Baladewa. Wong ambeien. Malah cengengesan. Kleru kok. Iki mergane patimu gugung arepe. Mempeng salah. Kok mlayu ndono iki lho. Weh, adalah. Gugung arepe dhewe buntu Petro dalane. Awakmu sing teng mriko kok mlayu mriko edian arsa manijat ning alam jagat yang pilunding. Oh ye. Pun nggih budal. Ayo, iki Nata Mandura Prabu Baladewa legane atiku tanyala. Panus maning jajaran iki aku ngadep kaca iki. Aku ngadep kaca gedhe-gedhe banget piye. Kok ana wong padha karo aku. Aja bengok-bengok mripeni wong turu Baladewa. Oh edian. Iki suarane ora pangling iki. Iki suarane Bagong iki. Aja ngawur. Iki Prabu Baladewa. Wah setan ora.
iki Bagong iki Prabu Baladewa kowe sik ngembah kuwi nggawa apa nggawa genter tuwa banget Baladewa rupek melinjo cengelmu iki Kiai Nenggala iki pawunaning Satu Sekti tamake Gunung Jugluk Segara Asat iki Kiai Bendho ayo iki nyilenane Bagul Tegan kowe apa aku sing tekaning mati dereng mati Sinayeng manglung mintonaken dewe kramanira kang kumitiran ing asta kang kumitiran ing asta Setyaki wonten timbalan nalika sawana pun Kakang nganti kelawan Siadi daya-daya prapta ing negara Ngamarta nggih. Nanging lha kok ndak sawang saka kadohan. Ngamarta kaya koncatan yoni tegese Ngamarta katon surem sorote ora kaya adat sabene. Wonten menapa ing mantu wonten Negari Ngamarta Prabu. Keparenga sak mangki monggo kula dherekaken sowan kersanipun Kanjeng Prabu Puntadewa nanjihaken kawontenanipun Negari Ngamarta. Setyaki lho kok sik Setyaki wonten timbalan. Iki kok ana lakon sing aneh-aneh iki. Ngane-aneh iki kados pundi? Marata gage maju. Wonten menapa Prabu sawangan kae. Bleduk mangampak-ampak lebur kasaput ing angin tak kira kerai banteng karo macan. Lah kok dadi ora panglih? Kae kok ana lho, kok Prabu Mandura loro padha gelut kae. Setyaki kowe misah siji, aku tak misah siji Dimas. Boten jauh. Prabu, kuatri rem sawetawis sampun ngantos kados mekaten iki. Lho. Lah dalah. Yayang Ling Darma. Kresna. Kula wonten maring Adawa. Kowe iki piye? Kowe dudu aku kowe. Kowe dudu aku. Prabu Latremut, Prabu Latremut, Latri sabar. Sampun ngantos dados pasulayan. Prabu? Iya, piye? Iya, Kresna. Kowe sing ngendi, Kresna? Kok isih gabres? Sik. Oh, setan iki. Lho, Kresna kok ngrungokake aku setan iki? Pun tentang iki kadangmu Werda. Kadang Mendha. Kok Prabu kula nyuwun mapunten. Paripaksa kula misah lan panjenengan. Manungsa tataran panuhan jajaran ngatasi derajate acepre kok ngembali para panguwasane untuk Mandura Prabu Baladewa. Aku ora trimake perkara iki. Lah kok Siadi malah tumuju ning kene apa wis lakon sirep pageblok itu momon negara ing Ndarawati. Setyaki wonten timbalan Mandura inggih. Kok Prabu paring dawuh mekaten sababipun Yai Prabu mau ndak nganti lamun Kakang Prapta ning negara Ngamarta. Nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Sada wigatine iki narya nambak rengganing Projeng Ndarawati. Lah kok saiki malah teka ning kene iki apa Ndarawati wis sirep tumuli Siadi methuk pun Kakang Kundul marang Mandura. Lho. Kula nyuwun mapunten, kula nika nembe dugi. Kudune kowe ngerti, Kresna baru tiba.
saka negara Ndrawati. Mengkono to Yayi? Inggih Koko Prabu. Mekaten cariyosipun. Dalah. Wah, setan mbok kuwi menungso kon salense kuwi. Kuwi kon salense kuwi. Derajate aceple kok ngembari parang nata mantura Prabu Baladewa. Koko Prabu, Piye Yayi? kula suwun kanthi sanget. Iya, piye? Setyaki aja mepet-mepet. Piye ngestakaken dawuh? Setyaki aja basa, kowe ngerti ora? Sinten? Kene nyedhaki tak kandhani. Wedhus ya. Regane pira Setyaki, Gus? Kok iso dadi kaya ngono? Wis aja melu-melu Setyaki. Piye Kresna? Aku manut sabdane Kyai Prabu Ndrawati. Monggo kepiye? Apa yang tak tindakake? Koko Prabu, sakmenika kula suwun panjenengan wangsul kados wingi uni. Lho. Maksudku? Maksud lu? Weh, Kresna wis paham. Kata-kata modern. Kresna wis ngerti kata-kata modern. Aku nek ora tok warai ora bakal kaya ngene. Ayo salin. Salino. Lah salin piye? Aku le dandan ora ngerti. Ngerti-ngerti dadi kaya ngene kok kon salin. Iki aku ora dong kok iso dadi kaya ngene iki Kresna. Lho, sing gawe kowe sapa? Anu. Putramu Ngrandu Kumbul. Bambang Antasena. Antasena Setyaki wonten rene. Lho iki ngestaken dawuh. Setyaki Wonten dawuh. Antasena kok rene? Ngestaken dawuh. Antasena, Piye Pakde? kowe apa sing gawe Bagong kaya ngono kuwi? Heeh. Ayo dibalekke. Antasena aja dibalekke rung rampung le nyambut kowe. Urung-urung wis kon balekke iki ora cucuk karo siwane. Sik menengo, Gong. Aku lagi rembugan. Balekke Antasena balekke. Menungso tatanan jebul kowe sing gawe Bagong wujud kaya ngono kuwi. Nek ora tak ngenekne ndak Pakde mentolo karo Panakawan. Iki Panakawanmu. Kok dadi Pakde kok mentolo karo Panakawanmu? Mergo aku mbelani Prabu Ndrawati. Dewe Prabu nyilih pustaka Jamus Klimasada, Bagong nyebutake pustaka Jamus Klimasada. Ming takon ngalah kok ora gelem. Dapure batur kok ora gelem ngalah. Antasena, piye Pakde? Mikir jangkae kae. Ya narto jangkah jangko. Lho, kuwi para Antasena mbombong kuwi Antasena. Antasena, Piye Pakde? kowe aja kaya ngono to, nggawe geger iki. Ya wis ben. Terus karepmu Kuwi diganti. diganti sapa? Lho, diganti Bagong. Yo Pakde yo ganti yo. Waduh, cilaka iki lho. Iki aku nek iso aja tok ganti, aku tak mulih nang ngomahku, tak gandrung karo garwaku. Bolo tiwa gandrung, dengkulmu mocot, dengkulmu ku sing mocot. Wis. Wis. Wis senengane ayo Dono. Woi ladal. Halo. Wong edan dapure kaya ngene kok Malik Baladewa. Weh, nek gleleng to. Antasena, Piye? lakon iki piye, Gir? Sejatine lakon iki aku mau entuk critane Panakawan. Yen to bab anu kakekne Semar loro. Lho. Semar loro? Iya, Bagong sing ngomong ya, Gong. Heeh, anu iya anu nggih. Terus sisane bisane Semar kuwi walu yen arep Temah Jati Kudu nganggo dirawuhi Pandhawa 5 cacahe ning Pandhawa pun geseh. lho geseh piye? Pustaka Jamus Klimasada diasta Sinuwun Ndrawati. Kok sik aja ngarani aku mergo aku ora nggawa. Nggih, kula ngertos. Sampeyan nuwun sewu, kudune iso ngematke nek Ngamarta niku wonten srengenge kembar. Iya, aku ngerti. Ha nggih. Kena tak mak rada ngarep ngene, ora omongane ngecangklang nang kene. Iya. Wah, edan kowe iki jan karo sapa-sapa sia-sia. Ah, terus dadi geger wose
Pustaka Jamus Limasada diasta Ratu Ndarawati mbuh sampean mbuh dudu sing baku sing gawa Ratu Ndarawati. Gusti, sing gawa ki Ratu Ndarawati tenan. Ane nyatane dhek ora ngaku kok Koko Prabu. Kula wonten pundi papan menika mboten ate pisah kaliyan Setyaki. Mila menawi tanpa Setyaki menika tegesane sing ngrayi Ndarawati. Lah aku moko ora amat Setyaki melu apa ora? Wah, lah nek ngono pancen Pustaka Jamus Limasada ilang saka negara Ngamarta digawa maling agung ing wujud Nata Ndarawati. Lah menika ing dados tuk sumbering perkawis mongko menika dipun betahaken dening Kakang Semar kinarya ngusadani dhateng grahipun Kakang Nayantaka. Pun nek ngoten niku pripun kula tak takon. Ngene wae. Kowe karo kancamu sapa? Petruk. Petruk nendi? Truk. Rene Truk. Ya. Ana dawuh saka Sinuwun Ndarawati. Dawuh napa Sinuwun? Kowe karo aku bali ning Karangkadempel. Lah mengki nek bapak takon para Pandhawa, mengko aku sing wangsulan, aku tak tilik karo bapakmu. Malah perkara iki mesti ana ngembet sarta gandeng jenenge karo Kakang Semar. Oh nggih. Wis ora karo Pandhawa ora apa-apa. Ning aku tekan kono, mergo aku ngerti lambe atine bapakmu. Oh nggih, siap matur nuwun. Setyaki wonten timbalan. Kowe tak tinggal ning kene ya, lho iki ngestakaken dawuh. Ora Bumandura kepareng Lenggarang mripun wonten Garing Ngamarta. Ya, manut. Antasena Ngamarta jaganen. Aja nganti ana trubusaning satru telik Mangindrajala ingkang maraja saka sela-selaning Garu. Ya, Pak Ding ngestake dawuh. Petruk Bagong karo kaya budane Karangkadempel. Monggo sinuwun krajaken rada tentrem ati kula Semar enten sing nileki nggawa napa-napa mampir tumbas jeruk. Ya.